Lah kita ton sing apik ta. Maju titik gak apa-apa. Ya apa sih? Kene kok bolong sih? Wis aku rodok rene wis. Aman rodok rene gak apa-apa. Wis teko endi? Pelajarane. Wa izalatun fasal apa iku? Iki lah sampai 2 jam ya. Gua ambek moco ya. Faraidul husli iku saiki tutuk wa izalatun najasati. Faraidul husli iku lak fardunya mandi. Wingi ana pira fardune mandi? Ana 3 apa ae? Sing pertama niat. Ya apa niate adus? Iku niate adus apa iku? Sing lanang niate adus junub, adus krana metu mani apa? Sing lanang. Nek sing wedok niate adus haid ya apa? Pengertiannya adus iku apa? Secara istilah adus iku apa? Secara istilah adus iku saya lanul ma ala jami'il badan biniyatin makhsusatin. Apa artinya? Mengalirkan air kepada seluruh anggota badan dengan niat tertentu. Iku jenenge adus. Dadi ngalire banyu nang seluruh anggota badan utawa nang kabeh awak iku jenenge adus tapi dengan niat tertentu. Soalnya adus iku macamnya akeh, ana adus sunnah, ana adus wajib, ya ana adus biasa gak perlu diniati. Dadi sing perlu diniati iku adus sunnah ambek adus wajib. Lah sakniki sing dibahas adus wajib, fardune adus wajib. Fardu iku wajib dilakoni. Wajib dilakoni ketika adus gede. Lah fardune adus gede iku ana 3. Sing pertama wajib niat. Sing pertama wajib niat. Dadi umpama sampean adus gak niat gak sah. Cara adus gede lho sampean gak niat gak sah. Posisi sampean jek junub utawa jek hadas. Makane wajib niat. Lah niat panggonane nang kawitane anggota sing dibaso. Lah ngono sih wingi. Supaya wudu niat kan kawitane manggone nang ngene kawitan anggota sing wajib dibaso apa wajah. Begitu juga mandi. Niat iku manggone nang kawitane anggota sing dikeki banyu. Utawa sing banyu iku mang pertama kali teko nang awak. Cara sampean nek adus iku lak teko sirah dhisik sih. Lang glojore banyu nang sirah iku diniati. Dadi pertama kali banyu kenek pertama kali nyentuh anggota tubuh sampean iku nang kono manggone niat. Dadi sampe njupuk banyu diglojorno nang awak kan nang sirah sik.
Lah sirah iku ambek diniati. Wis tergantung sampean niati adus apa. Nek adus junub ya adus junub, nek adus haid ya adus haid, nek injene adus sunnah ya adus sunnah. Soalnya niatnya beda-beda antara wajib ambek sunnah. Jadi niat itu hukumnya wajib. Sing kedua wa izalatun najasah iku. Saiki lak iku sih. Wa izalatun najasati lan utawi ngilangi najis iki sing kedua wajib dilakoni ketika adus. Wa izalatun najasati lan utawi ngilangi najis. Lan utawi ngilangi najis. Ngilangi najis ingkanat lamun ana apa an najasa. Ingkanat lamun ana apa an najasa. Ana iku ala badanihi ing atase badane wong. Iku ala badanihi ing atase badane wong. Sing nomor kali sing wajib dilakoni iku ngilangi najis. Ayil murtasili tegese wong kang adus. Sik terusane. Ayil murtasili tegese wong kang adus. Tadi wajib yang nomor 2 harus dilakukan ketika mandi. Iku ngilangi najis. Lah ngilangi najis iki prakteke sadurunge sampean niat sadurunge adus. Jadi sampean sadurunge adus misale nang awake iki ana najis. Najis iku enten kali. Ana najis hukmiyah, ana najis ainiyah. Najis hukmiyah iku najis sing gak ketok mata. Gak ana wujude. Tapi ana najise nang awak sampean, tapi gak ketok mata. Tapi nek najis ainiyah iku ana wujude. Dadi ana wujude, ana ambune, ana rasane. Lah iku umpama ana nang badan wajib diilangi. Soale iku dadi fardune adus. Dadi wajib diilangi nek ana najise. Misale sampean mari ngipi metu mani kan ana bekas mandi kadang. Lah bekas mandi ku sadurunge sampean adus ilang ana sik. Kan wis garing biasane. Ha ilang ana sik. Utawa sampean mari kecepret telek misale. Kecepret telek nang sikile sampean wake teleke ilang ana sik sadurunge adus. Ha iku hukume wajib. Wajib yang kedua ketika sampean arepe adus gede. Dadi wajib diilangi najise. Mbon najis hukmiyah, mbon najis ainiyah. Engko nek wis mari ngilangi najis, baru sampean niat adus gede. Lah niate adus gede, pertama niate iku manggone nang kawitane sampean kawitane anggota tubuh sing kenek banyu. Nah iku niate manggone nang kono, nang kawitan anggota sing kenek banyu. Cara sampean tekok sirahe ya berarti tekok sirahe iku niat adus gede. Utawa niat adus lintune, pokoke manggon nang kawitane anggota sing kenek banyu. Soalnya pengertiannya adus kan mengalirkan seluruh air ke seluruh badan dengan niat tertentu, dengan niat khusus utawa niat tertentu. Jadi pertama kali haman basuh awake mbek banyu yaiku panggonane niat. Tapi iku ngono prakteke sakwise sampean wajib ngilangi najis. Lapo kok wajib diilangi dhisik najise? Masalahe nek sampean ketika adus gede jek ana najise ya gak sah aduse. Makane wajib diilangi sik. Misale sampean mari kena cet tangane. Mari ngecat pondok, tangane kena cet. Lah cet itu lak menghalangi masuknya air ke kulit sih. Nang ngene badan sih. Ah cete ilang ana sik sadurunge adus. Soalnya cet iku menjadi penghalang masuknya air nang ngene kulit, nang ngene badane sampean. Jadi cete diilangi sik. Nek cete wis ilang, wis iso mlebu banyune baru adus gede. Iku wajib dilakoni. Wahadalan utawi iki izalah, wahadalan utawi iki izalah ngilangi kumang. Wahadalan utawi iki izalatun najasah iku ma dawu rajahahu kang ngunggulake ing ma, rajahahu kang ngunggulake ing ma sapa ar-Rafi'i Imam Rafi'i. Sapa ar-Rafi'i Imam Rafi'i. Walaihi lan ing atase ma, walaihi lan ing atase ma, falayakfi mongko ora cukup, falayakfi mongko ora cukup apa ghuslatun basuhan, apa ghuslatun basuhan, wahidatun kang siji, wahidatun kang siji, anil hadasi saking ngilangi hadas, wan najasati lan najis, lan ngilangi najis, wan najasati lan najis utawa ngilangi najis. Warajahalan ngunggulaken sapa An-Nawawi Imam Nawawi ngunggulaken al-iktifaa ing ngalap cukup, al-iktifaa ing ngalap cukup bi ghuslatin kelawan basuhan wahidatin kang siji, wahidatin kang siji
anhuma saking al hadas wan najasa. Anhuma saking al hadas wan najasa. Anhuma saking al hadas wan najasa. Wa mahalluhu lan utawi panggonane ngalap cukup utawi panggonane iktifa al iktifaa lan utawi panggonane al iktifaa iku ma perkara idza kanat ing dalem nalikane ana apa an najise ana iku hukmiyatan bangsa hukum, ana iku hukmiyatan najis hukmiyah utawa najis bangsa hukum. Amma idza kanat anapun ing dalem nalikane ana apa an najasatu najise ana apa an najasatu najise iku ainiyatan, ana iku ainiyatan bangsa ainiyah, bangsa ain, bangsa ketinggalan moto utawa ana wujude ya wajaba mongko wajib apa huslatani rong wasuan, dua basuhan, apa ghuslatani rong wasuan anhuma saking an najasa wal hadas utawa al hadas wan najasa, anhuma saking al hadas wan najasa, anhuma saking al hadas wan najasa. Jadi ketika ngilangi hadas utawa ketika ngilangi najis, kan ngilangi najis wajib masuk fardune adus, kan wajib ngilangi najis utawa ngilangi hadas. Lah ketika ngilangi hadas, ketika ngilangi najis niku Imam Rafi'i ngomong nek gak cukup nek sak basuhan tok. Maksudnya diglojor banyu pisan tok itu gak cukup, sak basuhan tok gak cukup. Harus satu lebih. Tapi pendapat Imam Nawawi ketika ngilangi najis utawa ngilangi hadas, pendapat Imam Nawawi ketika ngilangi hadis utawa ngilangi hadas iku cukup satu basuhan. Satu basuhan tok digawe ngilangi iku lho cukup. Tapi nek pendapat Imam Rafi'i satu basuhan tok gak cukup. Lah nang kono diperinci maneh. Lah ngalap cukup satu basuhan tok iku mang wa mahalluhu maka idza kanat an najasatu hukmiyah, nek najise hukmiyah iku cukup satu basuhan. Tadi dimaksud Imam Nawawi cukup satu basuhan tok ketika ngilangi hadas, ketika ngilangi najis iku nek najise hukmiyah. Najis hukmiyah iku gak ono wujude najise. Tapi sampean mari kena najis tapi gak ono wujude najise. Lah iku cukup satu basuhan tok digawe ngilangi najise utawa hadase wis cukup. Tapi nek najise ainiyah ulama sepakat gak cukup satu basuhan tok. Soalnya nek najise ainiyah kan butuh di cara najise wis garing kan butuh dikerik dhisik. Lah iku satu basuhan tok gak cukup. Soalnya najis ainiyah iku kekuatane luwih kuat timbangane sing hukmiyah. Nek najis ainiyah iku najise ketok ana wujude, ana ambune, ana rasane. Jadi gak cukup satu basuhan, minimal dua pun itu nek wis dianggap cukup, nek wis ilang najise. Tapi nek dua gak cukup, kudu lebih dari dua. Iku nek najise ainiyah, tapi nek najise hukmiyah cukup satu basuhan. Iku nek wis ilang najise, utawa ilang hadase. Iku nek najise hukmiyah. Jadi iku menjadi ngilangi najis iku utawa ngilangi hadas iku, hadas lan najis iku menjadi fardune adus wajib dilakoni. Jadi sampean sadurunge adus junub utawa adus haid misalnya wajib ngilangi nek ana najise, mbuh hukmiyah mbuh ainiyah. Ngoten niku nek wis ilang najise baru sampean wis siap-siap adus, niat adus. Nah, niat adus manggone kawitane, niate manggone nang kawitane anggota sing kenek banyu utawa kawitane anggota sing dibasuh ketika adus gede. Kaya dene niate wudu iku, kawitane anggota kan pas wayahe ngusap wajah. Nah, pas wayahe ngusap wajah pertama kan nglebokno niate wudu. Adus yo ngono. Nglebokno niate adus iku mang pas wayahe sampean basuh pertama kali anggota sing ana nang badane sampean sing kena banyu iku mang. Ha iku dileboni niate adus. Jadi umpama sampean niate iku manggone nang tengah-tengah gak sah kudu baleni. Misalnya adus, sampean adus junub wis oleh tengah-tengah. Wis mari jebur-jebur reket niat. Ah iku gak sah. Kudu baleni ket awal, kudu diniati ket awal sampean niat adus. Anggapane adus iku mang sing lewat iku mang adus biasa.
Jadi nek sama niat adus gede, adus wajib harus nang awal niate. Tadi tok tengah-tengah gak sah. Wes iku sing pertama wingi niat terus sing saiki wajib ngilangi najis. Iku wajib dilakoni ketika sampean adus gede. Adus wajib maksudnya. Terus sing nomor 3 sing wajib dilakoni ketika adus. Ngene iku wa isolul biasane oleh pirang fasol nek ngaji. Sak fasol sampai entek lah. Sak cukupe waktu. Sing nomor 3 kan wajibe adus kan ana 3 fardune adus. Iki sing terakhir nomor 3 wajib dilakoni. Wa isolul ma'i lan nekaaken banyu. Wa isolul ma'i lan nekaaken banyu. Wa isolul ma'i lan nekaaken banyu ila jami'is sya'ri maring sekabehane rambut, maring sekabehane rambut. Dadi wajibe sing nomor 3 nekakno banyu nang sekabehane rambut wal basyarati lan kulit, wal basyarati lan kulit. Wa fi ba'din nusakhi lan iku ing dalem sebagiane pira-pira salinane kitab matan badala jami'in hale dadi gantine lafat jami'in usulun utawi lafat usulun dadi ila usulis sakri wal basyarati sebagian redaksi kitab. Tapi nek nang kene ila jami'is sya'ri wal basyarati. Tadi sing nomor 3 sing wajib dilakoni ketika adus niku isolul ma ila jami'is sya'ri wal basyarati utawa isolul ma ila usulis sya'ri wal basyarati. Wajib nekakno banyu nang seluruh awak, nang seluruh kulit ambek rambut. Iku wajib. Dadi awake sampean iku lak ana kulite ana rambute sih. Iku wajib dibasuh kabeh ketika adus wajib. Dadi nek ana sing garing, misalnya sampean basuh iku ana sing garing, gak sah aduse. Mek basuh mek separo tok gak sah. Soale sampean adus gede, adus wajib. Wajib dibasuh kabeh. Dadi gak oleh ana sing garing. Dadi kabeh sing dibasuh sing wajib apa? Kulit ambek rambut. Kulite sing nang awak ambek rambut sing nang awak. Mbuh rambut dukur, mbuh rambut ningsor wajib dibasuh. Mbuh rambut sing nang kelek misale wajib dibasuh. Mbuh rambut sing nang kelek misale. Ane rambut kang rambut iku gak ono bedane antarane rambuté sirah ambek rambut sak liyane sirah padha-padha wajib ditekakno banyu. Padha-padha wajib dibasuh. Mbuh iku rambuté sirah, mbuh iku rambuté sak liyane sirah. Rambut sak liyane sirah iku nang diae manggone. Rambute kumis misale. Kumis iku lak yo ana rambute kadang-kadang nek wong lanang. Utawa rambut ningsor misale kan yo ana rambute. Sing nang kene alat kelamin iku wajib dibasuh ketika adus. Dadi wajib nekakno banyu nang kene rambut. Rambut iku semua rambut. Gak ono bedane antarane rambute sirah ambek rambute sak liyane rambut sirah. Begitu juga gak ono bedane antarane rambut sing tipis ambek rambut sing kandel padha-padha wajib dibasuh. Padha-padha wajib nekakno banyu nang rambut. Wasya'rulan utawi rambut, wasya'rulan utawi rambut al-madfuru kang den gelung. Al-madfuru kang den gelung saking dawane rambute. Akhire digelung ketika adus. Illam yasil lamun ora tumeka. Illam yasil lamun ora tumeka apa alma'u banyu. Apa alma'u banyu nek banyu gak iso teko ilam yasil lamun ora tumeka apa alma'u banyu ila batinihi maring jerone asy'ari ila batinihi maring jerone asy'ru utawa asy'ari illa bin naqdi angin kelawan ngudari illa bin naqdi angin kelawan ngudari ya wajaba mongko wajib apa naqduhu ngudari asy'ru apa naqduhu ngudari asy'ru apa naqduhu ngudari asy'ru. Tadi ketika sampean adus nek rambute dawa kan saking dawane pas adus iku ribet nek cara di udari akhirnya rambute ditaleni digawe adus biasanya wong wedok saking dawane rambut digelung rambute gak apa-apa hukume gelung rambut gak apa-apa. Tapi dengan catatan banyu tetep isok mlebu nang kulite rambut.
Soale nekakno banyu nang kulite rambut ambek nang rambut iku hukume wajib. Dadi ketika sampean gelung rambute nek banyu jek iso mlebu nang kulite rambut gak apa-apa digelung. Tapi nek banyu iku gak iso mlebu nang kulite rambut krana rambute digelung, maka wajib diudari. Nek saking kandele sampean gojoki banyu kan ana sing nang kulite rambut jero iku lak ana sing garing tetep gak kebaso. Ah nek kasus sing ngono wajib diudari rambute. Dadi kok oleh digelung. Tapi nek sampean gelung rambut iku sampean gojoki banyu jek iso mlebu. Banyu iku mang nang ngene kulite rambut, maka gak apa-apa, gelung rambut gak apa-apa. Dadi ngoten niku nek kasuse rambute dawa, oleh digelung, tapi dengan syarat banyu tetep iso nyampe nang kulite rambut. Catetane ngono. Nek banyune gak iso nyampe nang kulite rambut ketika adus wajib adus junub, maka wajib diudari. Gelungane wajib diudari ben banyu iku iso teko nang ngene kulite rambut. Soale mbasuh kulite rambut ambek mbasuh rambut kabeh hukume wajib. Dadi ku wajib ketika adus gedhe. Nek gak ngono gak sah ku aduse. Wal muradulan utawi kang den karepaken. Wal muradulan utawi kang den karepaken bil basyarati kelawan kulit, bil basyarati kelawan kulit, kelawan dawu al basyarah iku dhahirul jildi, njabane kulit. Dadi sing wajib dibasuh iku njabane kulit, boten kulit bagian jero. Njabane kulit iku kulit sing ketok mata. Maksudnya kulit sing sekirane ana wong nguwasi ketok. Dadi nek kulit bagian jero gak wajib. Misale nang bolongan-bolongan iku lak ana kulit nang jero sih. Nek diogok-ogok kan tetep kulit sih. Lah iku gak wajib. Tapi kulit sing ketok-ketok tok. Cara bolongan iki nang jabane tok iki sing ketok-ketok umpama ana wong nyawang lho ketok. Dadi kulit bagian njaba tok sing wajib dibasuh. Nek kulit bagian jero gak wajib. Oh nek kulit bagian jero wajib lah kulit sampe nek adus kudu diogok-ogok kuliah nek ana bolongan-bolongan. Untung ae kulit bagian njaba tok sing wajib. Sing wajib dibasuh iku lho dikeki banyu iku lho kulit bagian njaba tok boten kulit bagian jero. Wajibulan wajib apa ghusluma? Apa ghusluma mbasuh perkara? Apa ghusluma mbasuh perkara dohara kang pertelo apa ma? Dohara kang pertelo apa ma min soma khayudunaihi saking bolongane kuping lorone wong, saking bolongane kuping lorone wong, saking bolongane kuping lorone wong. Wa min anfin lan saking irung majduin kang den bolongi. Wa min syuku kibadanin lan saking sigare badan, lan saking sigarane badan, lan saking sigarane utawa celo-celone badan, lan saking celo-celone badan ngene. Lan saking sigarane utawa celo-celone badan. Dadi sing wajib dibasuh kulit jaba iku termasuk apa? Kulit jaba iku termasuk bolongane kuping loro. Kuping loromu iku lak bolong. Lah iku ana kancamu nguwasi kupingmu, nek kupingmu kulite ketok iku wajib dibasuh. Dadi mboten sing nang jawara sing gak ketok gak. Sing jaba tok iki lho, jaba-jabane tok lak bolong sih. Sing jaba-jaba tok iki lho. Iku wajib dibasuh. Begitu juga bolongane irung, irung kan bolong. Sing ketok mata iku jaba-jabane tok iku wajib dibasuh. Sing jerone gak. Iku contone. Utawa nang ngene celah-celane badan, bedak badan iku nek nekuk-nekuk kan ana celah-celahe. Ketika nekuk-nekuk, lah celah-celah iku wajib ditekakno banyu, wajib dibasuh. Ketika sampean adus gede. Lah iku umpama gak dibasuh ya gak sah kok aduse. Wong basuh seluruh kulit, seluruh rambut hukume wajib. Dadi wajib ya kudu dilakoni. Dadi nek adus gede ku aja angger adus. Angger adus ana sing garing ya gak sah aduse. Nek gak sah aduse posisimu berarti jek hadas, jek najis. Dadi dereng suci posisine nek gak sah aduse. Mangkane iku ngati-ngati nek adus gede. Dadi semua kulit, semua rambut wajib dibasuh. Lah kulit iku sing bagian njaba, termasuk sing nang bolongan-bolongan awak iku wajib dibasuh. Termasuk nang celah-celah awak sing bagian njaba wajib dibasuh. Wajibulan wajib apa isolul mai? Apa isolul mai? Nekaaken banyu. Apa isolul mai nekaaken banyu ilama maring anggota, ilama maring anggota
tahtal kulfati ing dalem nisore kucur, ing dalem nisore kucur. Kucur ku ya kulup lho. Kulup iku ya nek manuk durung disunat iki ana kucure sih. Ah kucur iku. Tapi nek wis disunat ya kucure ilang wisan. Minal aklafi saking ya sing nutupi helm iku lho kucur. Minal aklafi saking wong kang isih duwe kucur. Saking wong kang isih duwe utawa cek duwe kucur, cek duwe kulup utawa kucur. Wa ilama lan maring perkara, yabdu kang pertelo apa ma? Yabdu kang pertelo apa ma min farjil mar'ati saking farjine wong wadon, saking farjine wong wadon inda qu'udiha ing dalem nalikane lungguhe al mar'ah, ing dalem nalikane lungguhe al mar'ah liqadai hajatiha krana nekani hajate al mar'ah, krana nekani hajate al mar'ah, krana nekani hajate al mar'ah. Jadi salah satu sing wajib dibasuh, wajib nekakno banyu ngene iku nang ngene kucur. Dadi nek wong durung sunat, kucure wajib diteles-telesi. Dadi kucur iku lho wajib dibasuh. Kucur kan termasuk kulit nggih. Dadi wajib dibasuh kucur niku. Begitu juga kulit jabone niku. Kucur biasanya niku lak ana bolongane titik sih. Ha iku wajib ditelesi, wajib dibasuh. Begitu juga sing wajib maneh ngene iku mayabdu min farjil mar'ati. Sing ketok nang ngene farjine wong wedok. Contone wong wedok niku ketika lungguh. Wong wedok iku biasanya ketika qadil hajat, buang hajat, ketika lungguh. Iku farjine kan kadang kan ya rada buka titik. Lah nek buka iku lak ketok sih kulite. Sing buka iku mang lho lak ketok kulite sih nang bolongan iku mang. Kan ketok titik iku sing ketok iku wajib dibasuh. Ketika wong wedok iku mang lungguh nang bolongan iku mang ana sing buka farjine. Lah sing jaba sing ketok iku mang ketika lungguh ketok jabone iku. Ketok kan ana ing ketok. Nek pas wayahe gak lungguh kan gak ketok. Nek pas wayahe lungguh ketok, pas wayahe ndodok ketok. Lah iku ya wajib dibasuh. Iku termasuk kulit bagian jaba soalnya. Senajan to ketika kondisi normal gak ketok, tapi ketika sampean ndodok ketok, buka titik, ha iku wajib dibasuh. Kucur yang ngono wajib dibasuh. Pokoke sing nang bolongan-bolongan niku, sing nang bolongan bolongane irung, bolongane kuping, bolongane apa sing bagian jaba sing sekirane cek ketok, iku wajib dibasuh. Terus mantun ngonten terusane wis engko nek gak paham takono, gak akeh-akeh keterangane. Endi mang bape ilang. Wa mimma lan iku setengah saking perkara yajibu kang wajib apa ghusluhum basuh ma. Salah satu sing wajib dibasuh ketika adus wajib. Adus junub al-qas robatu utawi bol. Bol iku ya wajib, soalnya bol kan ana bolongane sih. Lah bol iku nek sampean pas wayahe ngadeg kan bole gak ketok sih ya. Sampean pas wayahe ndodok kok bole lak ketok sih. Maksudnya bol iku nganu lho sing jaba iku lho nang silit iku lho. Ha iku ya wajib dibasuh ketika sampean adus. Tapi sampean nek pas wayahe ndodok lak ketok sih. Bole ae jajal gak percaya sampean intipen nek ndodok kancamu lak ketok. Wajib dibasuh ketika adus. Tadi sampean tangane iku ya lebokno nang ngene siliti sampean niku ketika adus. Iku wajib dibasuh, termasuk sing wajib dibasuh. Alasane li annaha krana setuhune al-masrabah utawa sampean bol iku Mas maksudnya bol nang kono iku tempat keluar kotoran, mboten kok bol-bol sing usus sing nang jerone silit. Tapi umpama sampean metu bole, maksudnya ana usus sing nang jerone silit terus metu bolen iki lho bolen. Lah nek bolmu iku metu ya wajib dibasuh. Nek bole metu terus gak ilang-ilang, gak mendelep-mendelep. Kan ketok nang jaba, wajib dibasuh yo an. Mboten bolongane silit tok yang wajib, tapi yo ketika metu bole yo wajib dibasuh nek bole metu. Kan ana wong kasus tertentu lara bol niku. Ha ketika bol sampean dodok di anaha krana setuhune al-masrabah iku tadhuru pertela utawa ketok utawa katon. Apa al-masrabah soalnya bol iku mang ketok fi waqti qadil hajati. Fi waqti qadail hajati ing dalem nalikane nekani hajat. Nekani hajat iku pas wayahe nguyu tangi sing
Pas jongkok ngoten niku biasanya kan ketok, maka wajib dibasuh. Soalnya ketok ketika qadil hajat nekani hajat masroba jobone badan. Lah iku termasuk jobone badan sing wajib dibasuh. Senajan to nek ngadeg ketutupan bokong, tapi nek ndodok nek qadil hajat kan tetep ketok, makanya wajib dibasuh. Wis iku 3 perkara sing wajib dibasuh ketika sampean adus. Tadi wajib dilakoni ketika adus, niat ngilangi najis, mbok najis, mbok hadas, kaya keterangan iku mang, terus manten ngoten wajib nekakno banyu nang seluruh kulit dan rambut. Sing gak paham takono. Nek wis paham kabeh tak terusno nang sunah-sunahe. Malah mantun wajibe, saiki sunahe. Nek ana sing kurang paham takono. Soalnya iku berpengaruh nang ngene sah gae sampean ketika adus gede utawa adus wajib. Wis paham? Paham ya sing wajib dilakoni ku mang. Telu iku wajib dilakoni. Ana yang takon. Nek gak paham takokno, nek ana yang takokno gak apa-apa. Dene sampean duwe kasus tertentu lho, takokno. Soalnya iku mempengaruhi kok sah tagake sampean ketika adus. Ya. Ketika kukune dawa. Nek kukune dawa iku lak banyu angel mlebu sih nang sela-selai kuku. Ya. Maka wajib disela-selani. Maksudnya nyela-nyelani kuku iku nek kukune dawa iku hukume ketika adus gede. Nyela-nyelani iku masuk sunnah. Dadi sunnah nyela-nyelani. Sunnah iku nek sampean yakin iso mlebu banyu. Tapi nek sampean gak yakin iso mlebu banyu nang ngene kulit sing nang kuku iku maka wajib. Nek sampean yakin meskipun kukuku dawa iki lho nek tak kei banyu tak glojori banyu iku lho tetep mlebu banyu iku nang kulit. Ah iku maka sunnah nyela-nyelai. Tapi nek sampean nek aku iki nek gak tak basuh, nek gak tak sela-selani iki lho garing jekan. Nek garing lak boleh ana kulitku sing gak kebasuh, maka dadi wajib. Soalnya wajib basuh kulit. Kulit jopo kan termasuk kulit jopo sih iku, wajib dibasuh. Tapi nek sampean yakin iso mek diguyang tok gak usah disela-selani kok iso mlebu kulite, iku pun jek ana sunnah basuh. Paham? Wis liyane. Nek kan takon nek. Sing wedok-wedok kan takon. Soale kasus wong wedok nek adus gede ku luwe akeh lho timbangane wong lanang. Nek wong lanang nu berseni awake ambek wong wedok berseni awake iku prasaku jek cara wong wedok berseni awake. Timbangane wong lanang berseni awake. Kaki pecah-pecah kan termasuk termasuk koyok niku wau. Iku wajib dibasuh, termasuk kerutane utawa celah-celahe utawa sigarane kulit, maka wajib dibasuh. Tadi termasuk wajib masuk sing nomor niku wau termasuk fardune adus sing nomor kali. Wajib ngilangi hadas ambek najis. Lah termasuk sing wajib dibasuh, wajib nekakno banyu nang ngene seluruh anggota kulit termasuk sing celah-celahe kulit, termasuk kulit sing pecah-pecah iku mang. Utawa sing kulit bagian jaba sing nang bolongan-bolongan iku termasuk ngono wajib. Liyane sing wedok kan takon. Sing wedok itu turu nang mburi ta, tak kon maca tambahan. Wis kan takon tak terusno nek kan takon. Wasunanuhu. Terusane rada tak cepetne. Wasunanuhu lan utawi pira-pira sunnahe wudu. Utawi pira-pira sunnahe adus. Lan utawi pira-pira sunnahe adus. Ayil husli tegese adus iki hukume sunnah. Sunnah iku dilakoni luwe apik, luwe akeh ganjarane. Tapi gak dilakoni gak sampai batal, gak sampai ndadekno gak sae. Dadi gak apa-apa gak dilakoni, tapi nek dilakoni luwih utama, ganjarane tambah akeh. Iku khamsatu asya'a, 5 pira-pira suwiji-wiji. Sunai adus iku ana 5. Sing pertama rupane atas miyatu maca basmalah. Dadi sadurunge sampean adus maca basmalah sunnah. Maca basmalah sunnah sadurunge adus.
Tapi umpama gak maca basmalah ya sae adosi sing penting wajibe dilakoni. Dadi maca basmalah sunnah hukume. Nek gelem nglakoni ganjarane tambah akeh. Wal wudu lan wudu ya sunnah nomor kali. Dadi sunnah wudu sadurunge adus. Adus wajib niku lho. Sunnah wudu dhisik. Kamilan hale kang sempurna, wudu sing sempurna iku sunnah. Qablahu ing dalem sadurunge al-ghusli. Qablahu ing dalem sadurunge al-ghusli. Wayan wilan niat bihi kelawan al-ghusli sapa al-mughtasilu wong kang adus niat sunnatal ghusli ing adus sunnah. Nek adus sunnah yo niate adus sunnah, nek adus wajib niate adus wajib. Soalnya adus iku ana sing sunnah ana sing wajib. Sing sunnah contone kaya adus salat Jumat sunnah, kaya dene sampean adus mari ngedusi mayit kan ana sunnah adus. Dadi nek adus sunnah niatono adus sunnah, nek adus wajib ya niatono adus wajib. Adus wajib maceme akeh, adus sunnah maceme ya akeh. Intajarodat lamun dadi sepi apa jinabatuhu junube al-mughtasil utawa wong kang adus utawa al-mughtasilu rujuke. Dadi sepi anil hadasil asghari saking hadas cilik. Wa illa lan lamun ora tajarrodat jinabatuhu anil hadasil asghar ya nawa mongko niat sapa wong utawa mughtasil bihi kelawan wudu al asghara ing niat ngilangi hadas cilik. Jadi wudu itu sunnah ketika sampean arepe adus gede. Lah niate wudu ini kan sunnahe sing sempurna. Sempurna itu maksudnya ngamalno sunnah-sunnah wudu ya sunnah. Jadi sunnah-sunnah yang ada dalam wudu itu juga sunnah di dalam mandi. Maksudnya di dalam wudu digawe adus. Wudu itu kan ana sunnah-sunnahe. Wudu digawe salat lho. Begitu juga wudu digawe adus, sunnah-sunnahe iku ya tetep sunnah dilakoni ketika adus. Tadi wudu sing sempurna iku sunnah. Lah niate wudu iku mang cukup niat ngilangi hadas cilik nek sampean gak ono junub. Tapi nek sampean ono junube, maka kudu diniati sunnahe adus ketika wudu. Kudu ono niat sunnahe adus. Nek ono junube, nek kana junube sampean, maka cukup niat ngilangi hadas cilik utawa nawaitu wudu'a li raf'il hadasil asghari lillahi ta'ala wis cukup. Wa imrarul yadi lan sunnah sing nomor 3. Dadi mantun basmalah, mantun wudu, sunnah maneh wa imrarul yadi lan nglakokaken tangan. Iki sunnah ketika adus. Ketika adus sunnah dilakoni. Alama ing atase anggota wa salat kang tumeka ilaihi maring ma. Wa salat kang tumeka ilaihi maring ma. Wa salat kang tumeka ilaihi maring ma. Minal jasadi saking jasad atau saking awak jasad. Wa yu'abbaru lan den gawe tetembungan. An hadal imrari saking ikilah dawu al imrar apa bidalki aran ad-dalki. Maknane ad-dalki niku nggosokake. Apa bidalki nggosokake. Maknane nggosokake. Jadi sunnah sing nomor 3 ketika adus, sunnahe adus sing nomor 3 niku nglakokno tangan nang seluruh awak. Jadi umpama sampean adus nggih, adus mek diglojor banyu tok. Wis iso menyeluruh nang seluruh kulit, ambek seluruh rambut wis kena basuh kabeh sah adusmu. Tapi umpama sampean gelem nglakokno tanganmu iki dilakokno nang awak, digosok-gosok ambek tangane karo iki digawe gosok-gosok awake. Ha iku hukume sunnah. Jadi sampean nek adus umpama sampean adus niku didusi wong, kan wis meneng ae didusi wong. Iku ya wis sah, sing penting catetane sing wajib dilakoni. Sing wajib ketika adus mingmang lho, wajib nekakno banyu nang seluruh kulit, seluruh rambute badan, Yo wis niat, yo wis iku mang ngilangi najis.
Nek iso ngono wis sah aduse. Tapi umpama sampean gelem menggunakan kedua tangan ini sampean digawe gosok-gosok nang awak iku hukume sunnah oleh ganjaran. Jadi ketika adus ojo meneng ae, nek iso ya gosok-gosok nang awake. Ya bekne awake ku akeh bolote cek rontok ngono lho. Kulitmu cek bener-bener bersih temenan. Di samping bersihni kulit yo nglakoni sunnah. Iku ketika adus sampean nglakokno tangan hukume sunnah. Tapi umpama ana wong adus gak usah nglakokno tangan, sing penting wajibe wis dilakoni mang tetep sah aduse. Sing penting wajibe dilakoni. Soale saiki akeh wong takon, "Cara kula nek adus niku mboten ana pertanyaan." Adus iku umpama gak usah nglakokno tangan nang awak iku sah ta gak? Sah, catetane wajibe wis dilakoni. Wajibe ngene kok niat terus nekakno banyu nang seluruh anggota badan, kulite ambek rambute, ambek ngilangi hadas utawa najis yang ada di dalam badan. Nek telu iku wis dilakoni sah. Ngoten. Gak kudu sampean nglakokno tangan nang awak, tapi umpama gelem nglakokno tangan nang awak, digosok-gosok mbek awak, iku jenenge adalki, gosokno tangan nang ngene awak. Lah iku hukume sunnah. Wal muwalatulan nuli-nuli, sunnah maneh wal muwalatulan nuli-nuli. Wasabaqolan wus liwat apa maknaha maknane al muwala, apa maknaha maknane al muwala fil wudu'i ing dalam wudu. Nuli-nuli ku terus menerus sunnah, terus menerus niku wau kaya dene iku mang nglakokno tangan iku mang lho, nglakokno tangan terus menerus ketika sampean adus iku ya sunnah. Wa taqdimul yumna sing sunnah maneh, sunnah sing nomor 5 berarti wa taqdimul yumna lan dhisikaken anggota tengen. Sunnah ketika adus dhisikaken anggota tengen min siqaihi saking sigarane awak loro. Awak lorone wong, saking sigarane awak lorone wong. Alal yusra ngalahaken anggota kiwa. Alal yusra ngalahaken anggota kiwa. Kaya dene pas wudu kan ana sunnah taqdimul yumna alal yusra. Adus ya ana sunnah taqdimul yumna alal yusra. Dadi ana kesunahan, tapi umpama sampean gak usah dhisikno anggota tengen ya sae aduse sing penting wajibe wis dilakoni. Tapi umpama sampean gelem dhisikno tengene dhisikno tengen niku misale njukuk banyu nggih. Njukuk banyu terus dibaso sing tengen dhisik. Lah sing tengen dhisik kan ana ngarep ana mburi sih. Pokoke separuh awak iku bang sing tengen dhisik dibaso, mantun ngarepe terus genti burine. Terus mantun ngoten gantos sing kiwa. Ngarepe terus genti burine, separuh awak iku mang lho sing tengen. Lah dhisikno sing tengen iku hukume sunnah ketika adus. Kaya dene ana kesunahan taqdimul yumna alal yusra ketika basuh tangan ambek sikil ketika wudu. Ana sunnahe. Dhisikno tangan ketika basuh tangan ambek sikil ketika wudu kan sunnah. Begitu juga ketika adus dhisikno anggota tengen dhisik, separuh awak tengen dhisik, hukume sunnah. Tadi ketika adus itu sadurunge diratakno nang seluruh awak banyu iku kan wajib ngeratakno banyu nang seluruh awak, seluruh kulit ambek seluruh rambute awak. Lah iku dhisikno sing tengen sik hukume sunnah. Wa baqiyalan tetep min sunanil wudu'i saking pira-pira sunnahe wudu apa umurun pira-pira perkara madhkuratun kang wis den tutur fil mabsutati ing dalam kitab kang den jembaraken anggitani, ing dalam kitab kang den jembaraken keterangane utawa anggitani utawa keterangane. Fil mabsutati ing dalam kitab kang wis den jembaraken keterangane. Minha iku setengah sangking umurun at-taslisu utawi ngaping teloni wa takhlilus sya'ri lan nyela-nyelani rambut. Dadi sunnah sing nang Fathul Qorib kan kabeh 5. Tapi nang ngene kitab liyane sunnahe adus jek akeh. Fil mabsutat iku nang ngene kitab sing keterangane luwe jelas, kaya dene Fathul Muin, kaya I'anatut Talibin, kaya Fathul Wahhab. Dadi sunnahe adus iku sak liyane 5 iki jek akeh. Nek kepengin ero sunah-sunahe adus liyane, sampean buka kitab sing luwe jelas maneh.
sing luwih gedhe maneh kitabe iku jek akeh. Salah satune sak liyane 5 iku mang, salah satune niku taslis. Taslis iku ngaping teloni. Kaya sampean wudu. Sampean wudu kan ketika mbasuh tangan utawa sikil kan ana sunnah dhisikno tengen. Lah dhisikno tengen iku sunnah, begitu juga baleni ping 3 kan ya sunnah. Ketika adus ya ngono. Taslis iku ya sunnah, baleni ping 3. Baleni ping 3 misale sampean dhisikno tengen awak sing tengen dhisik kan, sing ngarep sik. Tadi sing ngarep dibaleni ping 3. Diguyang banyu 1, 2, 3. Ketika diguyang banyu ya ana sunnah imrarul yadi, nglakokno tangan. Mantun dilakokno tangane nang awak, terus dibaleni maneh ping 7. Dilakokno tangane nang awak kan sunnah ya. Terus dibaleni meneh ping 3, baleni ping 3 iku ya sunnah. Begitu juga sing bagian mburi ya ngono. Kan ngarep dhisik, separo awak tengen sing ngarep, separo awak tengen sing kiwa ya ngono sunnah ya ngaping teloni sunnah. Begitu juga ketika sing kiwa ya ngono, ngaping teloni iku hukume sunnah. Lah umpama sampean adus langsung gak usah dhisikno tengen yo gak apa-apa. Sing penting banyu syaraté adus wajib niku wau. Sah iku kan sing penting 3 sing wajib dilakoni kan wis sah wisan. Dene dhisikno tengen kaya ngaping teloni iku hukume sunnah. Umpama gak dilakoni gak apa-apa. Tapi umpama gelem nglakoni ganjarane tambah akeh. Soale iku sunnah. Sunnah nek dilakoni tambah akeh ganjarane, tambah akeh fadilahe, keutamaane. Terus salah satu sunnah maneh sak liyane 5 iku mang kan nek ketambahan taslis kan dadi 6. Tapi kan Fathul Qorib kan mek 5 tok disebutno. Salah satu sunnah maneh ketika adus niku takhlilus sya'ri. Nyela-nyelani rambut. Jadi rambutnya sampean niku mang ketika dibasuh, digrocok banyu, sing penting kan syaratnya kan kulit sing nang rambut tetep kena basuh kan wis sah wisan. Lah iku sampean nyela-nyelani ambek tangan misale, disela-selani ben luwih mantep maneh. Rambutnya disela-selani, iku ya sunnah. Utawa sampean duwe kuku rada dawa disela-selani, utawa jari-jarine iki nang pergelangan tangan iki, meskipun sampean gak nyela-nyelani iku wis iso wis kebasuh wisan, wis aduse, tapi gelem nyela-nyelai hukume sunnah. Dadi nyela-nyelai rambut utawa nyela-nyelai lempit-lempitane awak iku ya sunnah. Nyela-nyelai iku hukume sunnah. Nek gelem nglakoni oleh ganjaran yo tambah akeh fadilahe. Wis iku beberapa sunnah adus. Menawa ana ing ditakokno wajib